Kali ini saya akan menelusuri JLS Kabupaten Malang. Jadi lurus ini arah Pantai Jawa Sutro Blitar. Kita mau ke arah timur. Kita eksplor pantai Malang Selatan, Lur. Banyak sekali itu. Jadi ini namanya perempatan Kemiri atau Miri. Kalau ke kiri arah Subroto Donomoyo, kalau ke kanan ini arah Pantai Mudangan. Kita lurus, kita eksplor pantai-pantai di Malang Selatan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang dan salam sejahtera untuk kita semua. Kali ini, kita akan melakukan perjalanan menelusuri JLS Malang Selatan, start dari perempatan lintas Miri Dusun Panggung Weru Desa Sumbroto Kecamatan Donomulyo Kabupaten Malang, menuju SPBU Sendang Biru Desa Tambak Rejo Kecamatan Sumbermanjing Wetan Kabupaten Malang. Bismillahirrohmanirrohim. Selamat menonton. Dan di ini karena tebing-tebing yang jarang ya. Tak lewati nalikane sliramu isih mati, ora krasa loh tumates rebes milih, eling sliramu saiki embuh ana ngendi. Hari ini hari Senin tanggal 12 Mei 2025. Hari libur nasional, Lur. Hari Waisak ya. Sekarang jam 11.40. Suhu tercatat 31 derajat Celcius. Nanging jebule sliramu modho tresno. Dohong ayu apa sajane karepmu, dolanan ati sing tansah setya satuhu. Aja mung karono ulap karo kepiaren donya, ninggalake aku kang lagi nandang nestapa. Mung walingku marang sliramu wong ayu, aja nganti lali karo putra putrimu. Aku wong ora kuna melarat lan hina, wis ra duwe pengarepan maneh marang sliramu. Neng wados Jalan kampung Bang ya. sliramu nate prasetya, urip bebrayan nganti ajan besana. Waktu kali kunta uga melu
nyeksekno nanging jebule sliramu medhot tresno. Duh wong ayu apa sajane karepmu, dolanan ati sing tansah setya satuhu. Aja mung karena ulap karo kebiaran donya, ninggalake aku kang lagi nandang nestapa. Wong weling marang sliramu, wong Jalannya kayak jalan kita sendiri lur, nggak ada yang lewat. karo putra Oh ada deh. putrimu. Aku wong Masih ora jarang. guna, melarat lan hina, wis ra duwe pengarepan maneh marang sliramu. Wis tak trimo, muga sliramu Kampung. bahagia. Liya apa ngendi iku? Dalan iki Kondang Tawa, Kondang Bandung. tak lewati, nalikane sliramu isih kemati. Ora krasa loh tumates rebes milih, eling sliramu saiki embuh ana ngendi. Neng wadah siman sliramu nate prasetya, urip bebrayan nganti aja misahno. Waktu kali konto uga melu nyeksekno, nanging jebule sliramu medhot tresno. Duh wong ayu apa sajane karepmu, dolanan ati sing tansah setya satu. Berarti dhisik jalan kampung yang jalan kampung. Karena ulap karo kebiaran Itu oke ya? donya, Kanan kiri wis oke. kang lagi nandang nestapa. Wong weling marang sliramu, Mentaraman Donomulyo. aja nganti lali karo putra putrimu. Aku wong ora guna, melarat lan hina, wis
wis ra duwe pengarepan maneh marang sliramu. Nang wadon siman sliramu nate prasetya, urip bebrayan nganti ajal misahno. Watu kali kunta uga melu nyeksekno, nanging jebule sliramu medhot tresno. Duh wong ayu apa sajane karepmu, dolanan ati sing tansah setya satuhu. Aja mung karana ulap karo kebiaren donya, ninggalake aku kang lagi nandang nestapa. Mung welingku marang sliramu wong ayu, aja nganti lali karo putra putrimu. Aku wong ora kuna melarat lan hina, wis ra duwe pengarepan maneh marang sliramu. Wis tak trima, muga sliramu bahagia. Dalan iki biyen asring tak liwati, nalikane sliramu isih kemati. Ora krasa loh tumates rebes milih, eling sliramu saiki embuh ana ngendi. Neng wadon siman sliramu nate prasetya, urip bebrayan nganti ajal misahno. Watu kali kunta uga melu nyeksekno, nanging jebule sliramu Karena tulisannya pantai opo? Oh, pantai Pasir Panjang. Iya, kabeh rono malah. Rono kabeh malah. Karepmu dolanan ati sing tansah setya satuhu. Aja mung karana ulap karo
kebiaran donya ninggalake aku kang lagi nandang nestapa wong waling marang sliramu wong ayu aja nganti lali karo putra putrimu aku wong ora kuna melarat lan hina wis ra duwe pengarepan maneh marang sliramu nang wadya siman sliramu nate prasetya urip bebrayan nganti aja misahno waktu kali kunta uga melu nyeksekno nanging jebule sliramu medhot tresno Duh wong ayu apa sajane karepmu dolanan ati sing tansah setya satuhu aja mung karana ulap karo kebiaran donya ninggalake aku kang lagi nandang nestapa mung weling marang sliramu wong ayu aja nganti lali karo putra putrimu aku wong ora kuna melarat lan hina wis ra duwe pengarepan maneh marang sliramu wis tak trimo Berapa kita yang ya? muga sliramu bahagia dalan iki yen asring tak liwati nalikane sliramu isih kemati ora krasa loh tumates rebes milih eling sliramu saiki embuh ana kilometer bawa masih kamu. wadah siman sliramu nate prasetya urip bebrayan nganti aja misahno waktu kali konta uga melu nyeksekno
nanging jebule sliramu modho tresno. Dohong ayu apa sajane karepmu, dolanan ati Kanan kiri setya pohon jati satu. lur. Aja mung karono ulap karo kebiaren donya, ninggalake aku kang lagi nandang nestapa. Kedung Celeng. Mung walingku Kedung Celeng, oh tahu. Aku tahu ngetril kok ini yang ini, beberone yang. Iki durung aspal. Iki gawe jembatan jane yang. Kan aku gawe jembatan. Rombongan karo kanca-kanca yo. Mau kae Rudi komandan orang. Herdi. Pokok pemain intinya aku ya Herdi, liane gilirannya kadang Rudi gak melu, kadang Irawan melu, Rudi gak melu. Rudi melu, Irawan gak melu nih yang. Sing mesti melu aku ya Herdi tok. Bojone Herdi nih ketemu aku wis 2 minggu gak ngetril nih yang. Ya Mas, apa suwi kok gak ngetril anu dulu pada dikokon. Waktu kali konto uga melu nyeksekno, nanging jebule sliramu medhot tresno. Sampai kono mau iki durung aspal iki. Nah, durung ono jembatane dadi nyebrang kali nih yang. Jembatane jadi anu. Karepmu dolanan ati sing tansah setya satu. Aja mung karono ulap karo kebiaren donya, ninggalake aku. Di kono ono pantai Kebros yang dadi karang di perjangan bus. Marang sliram wong ayu, aja nganti lali karo putra putrimu. Aku wong ora kuna melarat lan hina, wis ra duwe pengarepan maneh marang sliramu. Wis tak trimo muga sliramu bahagia. Dalan iki yen asring tak liwati, nalikane Bisa durung ana iki. Iki lho durung ana iki. Kesal latihan pertempuran. Tumate
wis milih eling Masa iki ya jembatan sliramu itu? saiki embo ana ngendi Masa iki ya jembatan itu? Siman sliramu nate prasetya urip bebrayan nganti aja misahno waktu kali konto uga melu nyaksekno nanging jebule sliramu modho tresno Dohong ayu apa sajane karepmu dolanan ati sing tansah setya satu aja mung karono ulap karo kebiaren donya ninggalake aku kang lagi nandang nestapa mung walingku marang sliramu wong ayu aja nganti lali karo putra putrimu aku wong ora kuna melarat lan hina wis ra duwe pengarepan maneh marang sliramu Jembatan iki lho balikan di sini. nang wado siman sliramu nate prasetya urip bebrayan nganti aja misahno waktu kali konto uga melu nyeksekno nanging jebule sliramu medha tresno Doh wong ayu apa sajane karepmu dolanan ati sing tansah setya satu aja mung karono ulap karo kebiaren donya ninggalake aku kang lagi nandang nestapa mung welingku marang sliramu wong ayu aja nganti lali karo putra putrimu aku wong ora kuna melarat lan hina wis ra duwe pengarepan maneh marang sliramu wis tak trimo muga sliramu bahagia
Ke kanan akses ke Pantai Kondang Merak, Pantai Ngentup dan Pantai Banyu Meneng. Pantai Kondang Merak. Ke timur Pantai Balekambang, Pantai Tiga Warna, Pantai Dalan iki Gua Cina, sering tak lewati. Pantai Sendang Biru. Banyak sekali loh arah timur. Kemati ora krasa loh temates rebes milih eling sliramu saiki embo ana ngendi neng wadah siman sliramu nate prasetya urip bebrayan nganti aja misahno watu kali konto uga melu nyeksekno angin jebule sliramu padha tresno. Wong ayu apa sajane karepmu dolanan ati sing tansah setya satu aja mung karana ulap karo kebiaren donya ninggalake aku kang lagi nandang nestapa wong waling Pantai Tanjung Pirak. marang sliramu aja nganti lali karo putra putrimu aku wong ora kuna melarat lan hina wis ra duwe pengarepan maneh marang sliramu. Nang wadah siman sliramu nate prasetya urip bebrayan nganti aja misahno watu kali konto uga melu nyeksekno nanging jebule sliramu medha tresno. Duh wong ayu apa sajane karepmu dolanan ati sing tansah setya satu aja mung karana ulap karo kebiaren donya Balekambang. ninggalake aku Gerimis yang kang lagi nandang nestapa mung welingku marang sliramu wong ayu aja nganti lali karo putra putrimu aku wong ini ora ada perempatan kalau ke kiri ini ke Bantur, ke Pagak, ke Kepanjen, ke Gondang Legi.
pengarepan maneh Kalau lurus sana sliramu ke JLS pantai tiga warna, pantai Gua Cina, Sendang Biru. Kalau ke kanan ini kembali Kambang. Bahagia. Ibu keren. Ini arah pantai Kundang Merak tadi. Kundang Merak, Liep, Mudangan, ke kanan balik Kambang, lurus sana ke pantai Sendang Biru, Tanjung Penyu. Kalau ngiri ini arah ke Panjen. Dalan iki tak lewati nalikane sliramu wis Kita lanjut ke mati arah timur lur. Sana hujan ya. Sliramu saiki embuh ono ngendi sliramu nate prasetya urip bebrayan nganti aja misahno waktu kali konto uga melu nyaksekno nanging jebule sliramu modho tresno Wong ayu apa sajane karepmu dolanan ati sing tansah setya satu aja mung karana ulap karo kebiaren donya ninggalake aku kang lagi nandang nestapa wong waling marang sliramu wong ayu aja nganti lali karo putra putrimu aku wong ora kuna melarat lan hina wis ra duwe pengarepan maneh marang sliramu nang wadya siman sliramu nate prasetya urip bebrayan Dale tengiri songanan. Mobil tengiri. waktu kali konto uga melu nyaksekno nanging jebule sliramu medha tresno Sembarang ndelok perkembangan ndelok. Duh wong ayu apa sajane karepmu dolanan ati sing tansah setya satuhu aja mung karana ulap karo kebiaren donya
kinandang nestapa Bajul mati sendang biru gua Cina lurus lah. marang sliramu wong Ini kalau kanan nih Pantai Ngantep. aja nganti lali karo Itu Pantai Ngantep. putrimu aku wong ora kuna Ya aku ngomong aja kalau Pantai Ngantep. Aja protes tuh. wis ra duwe pengarepan maneh marang sliramu wis tak trimo muga sliramu bahagia. Dalan iki biyen asring tak liwati nalikane sliramu isih kemati ora krasa loh tumates rebes milih eling sliramu saiki embun ana ngendi nang wadah siman sliramu nate prasetya urip bebrayan nganti aja misahno watu kali konto uga melu nyeksekno nanging jebule sliramu muda tresno Wong ayu apa sajane karepmu dolanan ati sing tansah setya satu aja mung karana ulap karo kepiaren donya ninggalake aku. Hujan semakin lebat lur, kita pakai jas hujan dulu. Lanjutkan perjalanan lur. Mong walengku marang sliramu wong ayu aja nganti lali karo putra putrimu aku wong ora kuna melarat lan hina wis ra duwe pengarepan maneh marang sliramu nang wadah siman sliramu nate prasetya urip bebrayan nganti ajan misahno waktu kali konto uga melu nyeksekno nanging jebule sliramu medha tresno
tresno Dohong ayu apa sajane karepmu dolanan ati sing tansah setya satuhu aja mung karana ulah karo kebiaran donya ninggalake aku kang lagi nandang nestopo mengelingku marang sliram wong ayu aja nganti lali karo putra putrimu aku wong ora guna melarat Lupa nyalakan lampu tambahan lur, gambar jadinya kurang jelas. Sratuwe pengarepan maneh marang sliramu pesta trimo muga sliramu bahagia. Dalan iki yen nasrun tak lewati nalikane sliramu isih mati ora krasa tumates rebes milih eling sliramu saiki embun ana ngendi nang wadah siman sliramu nate prasetya urip bebrayan nganti aja misahno Sayang sekali lur, ada perjalanan yang gak kerekod, karena memori kamera penuh. Barusan ganti memori kamera lur. Nanging jebule sliramu modho tresno Depan itu, jembatan Bajul Mati. Dohong ayu apa sajane karepmu dolanan ati sing tansah setya satuhu aja mung karana ulap karo kebiaran donya ninggalake aku kang lagi nandang nestopo mung walengku marang sliramu wong Ke kanan akses ke pantai Tanjung Penyu. aja nganti lali karo putra putrimu aku wong ora guna melarat lan hina wis ra duwe pengarepan maneh marang sliramu
Neng waduh siman sliramu nate prasetyo urip bebrayan nganti ajal misaho waktu kali kunto Tekanan akses ke pantai Watu Leper. nanging jebule sliramu medha tresno Duh wong ayu apa sajane karepmu dolanan ati sing tansah setya satuhu aja mung karena ulap karo kebiaran donya Tekanan akses ke pantai Goa Cina. aku kang lagi nandang nestopo mung welingku marang sliramu wong ayu aja nganti lali karo putra putrimu Kanan jalan, Masjid Muhammad Cheng Ho. melarat lan hina wes ra duwe pengarepan maneh marang sliramu wes tak trimo muga sliramu bahagia Tekanan akses ke pantai Teluk Asmara. dalam iki yen asring tak lewati nalikane sliramu isih kemati ora krasa Allah tumates rebes milih eling sliramu saiki embo ana ngendi neng waduh siman sliramu nate prasetyo urip bebrayan nganti ajal misaho waktu kali kunto uga melu nyaksana nanging jebule sliramu medha tresno Wong ayu apa sajane karepmu dolanan ati sing tansah setya satuhu aja mung karena ulap karo kebiaran donya ninggalake aku kang lagi nandang nestopo
marang sliramu wong ayu. Aja nganti lali karo putra putrimu. Aku wong ora kuna melarat lan hina, wis ra duwe pengaruhan aneh marang sliramu. Nang wados siman sliramu nate prasetya, urip bebrayan nganti ajal misah. Ke kanan akses ke pantai Sendang Biru. Waktu kali kunto uga melu nyeksekno, nanging jebule sliramu medhot tresno. Duh wong ayu, apa sajane karepmu? Dolanan ati sing tansah setya satuhu. Aja mung karena ulap karo kebiaran donya, ninggalake aku kang lagi nandang nestapa. Mung welingku marang sliramu wong ayu. Aja nganti lali karo putra putrimu. Aku wong ora kuna melarat lan hina, wis ra duwe pengarepan maneh marang sliramu. Wis tak trimo, muga sliramu bahagia. Video akan saya akhiri di depan itu lur. Terima kasih sudah menonton. Mohon maaf atas segala kesalahan. Salam sehat, tetap semangat, dan jangan lupa bahagia. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.